dik. Sakjane dhewe rapi. Gara-gara kalung sing arep nggo nglamar kowe malah tak dol ngudu kujoran pancing. Jur, aku kok tinggal rapi karo wong liya. Aduh, dik, dik. Loh, Kang, ngapa motornya kok dibrok nih? Suwan dadak sing ngomongin lho. Wes, arek kene. Dibuka anane kuwi. Wah, arek kuwar kuwur. Ngomong dadak barang. Biar teh, iki. Lha iki jarimu tukat-tukah sing ngomong iki. Waring kabeh sing ngomong tukat-tukah. Yus. Nong kowe arep kene wae ya. Aku tak jalani iki tuket sini kono. Ini kok luwih apik-apik. Iya, Kang. Loh, Kang, kok dorane digowo? Wes iki meneng wae ngono kuwi ngarit wae rasa tekan takon. Maaf mancing. Nasib, nasib. Dadi adik kok gur diakali terus. Gajal mamak mbiyen nek lair ke aku sik. Tak idak-idak ya Kakang. Pekerjaan Sugeng Dalu. Edgan, matahari ini menciring kok Dalu. Wah, mancing nang robo kae wae ah. Koyone kok muantep tenan kae. Wah, aku yakin iki. Iwake tetep sak bantal-bantal. Tapi itu bantal sing ana ilere lho. Kacang ku mondi. Oh, jepang bayi nang kene. Edan, edan. Halo, Kang Bro. Apa kabar? Yang ini iki, Dir. Lah kok kayak wong frustasi, Kang? Aku gagal rapi gara-gara tuku duran pancing. Lah kok aneh tenan penyebabnya? Lah yo wae, kalung sing arep tak nggo lamaran tak dol nggo tuku duran pancing. Oh alah gendeng. Sakjane sing gendeng iki aku apa kowe? Kowe sing gendeng, aku sing edan. Ya wis, ora usah dipikir meneh. Ndak kentir koyo aku. Mending sesuk mangkat mancing karo aku ben ora galau-galau meneh. Ya wis, saiki ayo bali wae. Manja, teman. Ayo. Walah. Gendeng. Jabang bayi. Mancing kat mau rai intok-intok gara-gara musim corona iwaknya apa nggo masker kabeh yo jangkrik masane bocah mancing di situ urung urung Kang cara mau mancing kau yang nungguin ya tekan buat aku ceng lah bakal untuk iwa. Bapak bisa Kang, masalahnya apa? Dulu numpang nungguin, temumpangan dulu gua dong nungguin lo. Lah, kok iya ya? Kok orang reti aku Kang? Walah, gua blok. Mending bali-bali, kono wae, mana mancing lah jelas nungguin turu mah oleh impen. Ya wis lah Kang, aku tak bali wae. Jabang bayi, aku mambengi mimpi apa ya? Ngaret kowe? Iya, Kang. Karo sapa? Karo kakangku mau. Wong e ngaret nang ujung kono.
iki apa adine wong kae mau ya. Wis rampung apa urung le leng arit? Urung, Kang. Wis, sakjane nek wis rampung arep tak ewangi lho. Kentir. Waduh, Din. Enak wong garis keras. Aku wedi. Lah njuk piye iki? Bali yuk. Ayo, aku yo wedi. Dasar bocah ora jelas kabeh. Kowe ngopi tang ora? Ana Kang Siti, tapi engko kakang karo ngombe apa? Kakangmu kan ngombe banyu rawa wae. Ora trimo, tandak ya kangmu kono. Aku ora wedi. Kang! Kang! Rene! Kang! Kang! Nang opo kowe iki?